gak usah dipancing, aja teko percuma. Iwake wis mara dhewe. Oh. Mungkut wis teko hauk. Ayo sing butuh iwak cepetan, nang mrene merapat. Iwak padha munggah. Ayo cepet. Oh. Sing butuh iwak campur keting, kader, cair, wake. Dino Kemis tanggal 19 wis gak adik mancing, wis gak adik seprot wis karinya seri tok padha munggut iwake. Wah kowe lho ngerayap iwake, campur keting, campur badel, campur jair, campur wis pokoknya urap iwake. Au pokoknya wis kok cak mene tok karo sing cowili wis kewalahan wis gak usum mancing lumut bulian. Bedil tok iki wis critane wis maser. Oh, maser. Mulai rentengan iki iwak itu mercon, tapi ini bener mercon. Ayo muni iki iwak wis megah. Iya lek mundur rentengan pisan iwake, rentengan koyo mercon rentengan. Dino iki iwake